kene midun kono munggah bos lagi dukur lek arti ketok nyantel neng wetring ngono lho bos. Lon Mas Didi baca doa ini bersama Bapak Budi menebang pohon kelapa kecantel soale neng tengah wetring bos. Kayak menek nang dhuwur kae. Sing kene midun saiki to kono ning timbangan ning lor kono iso dilorot rekaos bos. Oh saiki sing pucuk ambruk wis tiba wis ceblok gerek ngegol wae saiki. Terus. Oh, kanjo se. Ora mapan gerek belah gerek nyipat yo. Ora. Oke, disita dulu, guys. Yang tengah meeting. Dipaske bos iki dekke telu. Disipat lepas disipat graji meneh ning papringan. Sampai gue tekan wih bos alon-alon perjuangan dan doa iki leng ngetok neng ruangan kono tapi di Ngapura mau raiso ndelok leng ngetok soalnya kayak ono acara mau bos iki Mas Hendri jenenge terus wite temang sang bos. Woi, se suarane ra kamaruan. Jeh nyangsang nang gon pring. Nun. Ke sing wis digaji mau kayak dusungi. Sing siji cemantel nang pring ngono kuwi, bos. Wih, cemeblok. Are dukur se, tapi cemantel ya wis ya. Iya Mas Budi kok nganti mantel ge lek nggon pring kok piye? Oh semen di bos. Nice. Woi. Mana pekaku grajine bos. Wis sing separo jeneng isor, sing separo jeneng dhuwur kono bos. Nyangsang. Arek dipenek apa piye Pak Budi sing dhuwur? Rencanane iki lho. Rangkalan iki. Ah, nyangsa kowe.
Babunnya ngasih ngamuk tuh. Kenceng dong tukel bos, uyak uyak uyak. Lagi mau manggul bos, ngibut tunjuk ya, wis bisa yo. Oke. Ringe baru dipotongi bos. Ini Mas Hendrik bawa lugunya. Pelan-pelan Mas Hendrik, muat. Hitung Pak Hendrik, jiro. Kalau ini namanya Mas Hendrik. Tenaganya oke, dua tap arek lekasi bos bersama Bapak Budiono. Puter di paske. Aduh kono kae bos. Wangange ora mili ketiga. Iki Mas Hendrik iki. Mantap Mas Hendrik. Tipis-tipis. Roso-roso Mbah Marica. Ini Pak Budi kayak ganti streng. Oke. Lakok kayak roda berduri ini bos.